Akhirnya ya pilih tak ge pejantan diri. Oh, alah sekarang wis kena ngawin. Wes Mas, wes. Iki sing umur piro iki? Iki lek saiki umure ya 2 tahun, lek zaman dikontenke umure sekitar 7 bulan. Oh, sing garike enggak ketut iki ya? Sing kari kan enggak kok ya. Enggak ketut. Enggak gitu. Sekarang sudah aktif menghasilkan. Sakit pedus iki. Ora menghasilkan piye lho dina iki munyer kok dadak. Mang yo tak gawe ngawin iki, Mang. Iki mung ngawin. Tak gawe ngawin iki, Mang. Lah sing iki sing tarif piro iki? Iki Mang nggih wilayah terdekat daerah sini Mang aku tarifnya Mang untuk peternakku sendiri 100.000, Mas. 100 sih. Berarti iki urung sing unggulane. Belum. Unggulannya belum. Ini karena medianya di depan jantan ini. Iki jenenge sapa iki? Iki Joni. Wah, Jenenge Joni. wow, alah sing anak buahmu jenenge Joni kae. Ya tahu ya iki cilikane. Oh ya, Oh toh, cilikane lho. tahu zaman cilik konten tahu. Jenenge Joni. Ayo no kokono Trono. Di kedua penak ya. Wes. Tes 1 2 dicoba. Wah, iki mike B antrene karena mike sing sitae moderne. Woi, geng. Raja paceknya Tulungagung, Indra Chandra. Montore parkir kabeh berarti ning omah. Kae. Pak, lek poso-poso catule dolanan banyu jan pas. Poso-poso dolanan banyu jan yo pas. Iki yo, Mas. Aku arep ora sama disebur wae. Wes ora sik. Nomor gue mau sembur mau tembak kuwi lara banget lek ngenai masalah e. Iki ngubah kandang, Mas. Mbah kandang. Ini kandang piye kok tutup iki? Hah? Kandang piye kok tutup? Iki anu. Hah? Oh, iki mengke? Versi omah, Mas. Oh, arep bodo ya kene. Yo mari dicat omahe. Bah, bodone wis teko Omahe sambil robyong. mari dicat gede kok. Wah, halo Mai, ditingkap ya ngono lho, Geng. Oh. Bu, padahal Bu. Hasil wedhus jasa pajaknya Tulungagung. Bah, wingi nang wong lara banget ya iki. Coba iki nek wong. Iki mikir ming si ta. Ndi anumu mengke? Oh, ora klambi, tak jupuk klambi sik. Hah? Tak jupuk klambi sik. Jimo klambi. Iki ngene, yo. Wong iki jimo klambi. Karo deloki pejantan-pejantan yang ada di markas Jerabangnya Tulungagung. Wah, ya ini mangan ini. Sak bak-bak iki. Iki ngene ngono ya. Oleh. Mangke tengah pol ning suarane. Apa sama pol nih? Tengahnya sapa wong ora mandek kok iki. Ngene ngono. Piye kabare? Kabare repot Mas iki Mas kan. Arep bodo. Yo anu. Piye? Marekne Kono dinggonah lho. Marekne apa ki tanggungane omah Mas. Tanggungane omah. Iki di finish jarane ya. Di finish rong mari iki 3 bulan. Wah, 3 sasi. 3 sasi rong mari. Sak marine karena lek omah ku renek mareme yo. Lah ya kuwi pokok finish e. Heeh. Biasane lek nyengak-nyengkak nek arep bodo. Iki kene arep bodo ya kene. Kene koyoke bodo ya. Hari raya ya kene. Aduh. Hari rayane teko Selo Kajang ya. Teko Selo Kajang. Di malam 27, malam 17. Iki piye kok didelene ning apa ya penerima tamu iki? Iki masalahnya tak deleh kene iki ya setengahnya menyambut sing anu wong sing seneng jantan-jantan warna jerabang iki Mas. Heeh, kayak iki warnane ya jerabang. Warnane abang, brang. Iki sing termasuk tahu ke konten borong? Iki tahu Mas, jaman sik dari cilik ya? Cilik kae. Oh, cik cilik. Jaman sik cilik biyen. Iki jimukan ya? Oh, jimukan Mas iki. Iki sempat payu apa piye? Iki rek payune urung mergo penawarane sik urung cocok Mas. Penawarane cocok, akhirnya ya pilih tak ge pejantan diri. Oh, alah sekarang wis kena ngawin. Wes Mas, wes. Iki sing umur piro iki? Iki lek saiki umure ya 2 tahun, lek zaman dikontenke umure sekitar 7 bulan. Oh, sing garike enggak ketut iki ya? Sing garike enggak kok ya. Enggak ketut. Enggak gitu. Sekarang sudah aktif menghasilkan. Sakit pedus iki. Ora menghasilkan piye lho dina iki munyer kok dadak.
Mang yo tak gawe ngawin iki, Bang. Iki mung nggih ngawe. Tak gawe ngawin ya, Bang. Lah sing iki sing tarif piro iki? Iki mang di wilayah terdekat daerah sini mang aku tarifnya mang untuk peternakku sendiri 100.000 Mas. 100. 100. Berarti iki urung sing unggulane. Belum. Bulannya belum. Ini karena medianya di depan jantan ini. Iki jenenge sapa iki? Iki Joni. Wah, Jenenge Joni. wow, alah sing anak buahmu jenenge Joni kae. Ya tahu ya iki cilikane. Oh ya, Oh toh, cilikane lho. tahu zaman cilik konten tahu. Jenenge Joni kurang Jenenge ajar Joni iki mergo juraganiyane. aku punya apa ki ABK namanya Joni. Beh, Wonge ya rada piye ya. Rada glonjong. rada glonjam lucu kene ya. Padha karo disiki. Heeh. Jadi namanya tak sama. Tapi tandang gaene piye iki? tandang gaene penak Mas iki. Cak-cek ya. Cak-cek. Ya cuma awal mulane ya Belajar. ngalem. Ngejari ya. Ro wedok iki ngalem bar kuwi wis kadung gelem ya terus. Menghasilkan. Jerabang menghasilkan karena dikonsep, dipergunakan. Iki aku arep tekok ngene di. Iki mana ngene. Kan perawatan bisa dikonsep, bisa direncanakan. Ah betul. Nah, tugas beliau sejak dulu memang dari babat awal pun babatnya ya sorok. Kalau melihat dari ini mungkin ya. Bah beh, laris ini. Lah, bagaimana caranya melakukan di musim lebaran sedangkan wedhus brai kuwi ora omong. Oh no. Ini maksudnya Ya brai, paham. Maksudnya paham aku. brai iki kan sak wayah-wayah. Ya betul. Lah kuwi bodoh apa ya piye? Maksudnya sampean paham. Jadi gini, kalau ada di waktu lebaran itu ada yang birahi biasanya kambingnya tuh saya ambil Mas. Saya ambil dalam artian tak jipui pagi banget. Gowerene. Ya. Berarti dieksekusi di sini. Dieksekusi di sini waktu mulangkan juga pagi hari, mulangkan karo ngambil yang lainnya lagi. Oh, penak ngomong sak urunge usume wong dolan. Ya. Wah, berarti ya kudu ekstra ya. Iya Mas. Sampeyan dhewe butuh dolan. Makanya itu kan saya awali pagi, jadi jam 6:30 ndang diambil semua, terus bawa pulang, dikawinkan malamnya, gitu. Terus besoknya pagi dipulangkan, paginya besoknya kan ada lagi lah, mulangkan sambil ngambil. Karo jigawa. Wah, ngenteni limpene menungso. Kalau setahun liburnya 1 hari Mas. Pas bodotet hari H pertama. Hari H pertama. Oh, berarti walaupun hari H karena wadonan yang nang semayan iki, apa? Wadonan iki piye ngarane? Wis ngono kuwi ya. Ya, kelamin. Wadonan iki kelamin. Ndak nang disemayani, jadi beliau ngenteni limpene uang dalam arti bahasa Jawane Tulungagung Bitaran limpene uang. Kuwi yang diambil kambingnya pemiliknya iki ya butuh dolan. Betul. Beliau juga butuh silaturahmi karena masa lek ngene. Bodoh-bodoh ya ora nyebut. Kan ngono ta? Ada. Jadi ngenteni. Jadi makanya sebelumnya orang tahu itu kan ngambilnya pagi saja. Den rakonangan wong. Lah, intinya gitu, ben ndak roh wong. Tapi sebenarnya kalau apapun dinilai seperti itu ya ora ning ujunge ya. Ya betul. Karena aku emang piye? Karena ndak neng disadoni ya. Ndak kena sadoni dan saya itu merasa karena punya tanggung jawab besar di peternak wilayah sini. Karena tanggung jawabnya geng, apalagi sudah langganan. Betul. Jadi sampai wis ruame dupeh. Ya betul. Jadi bangga kelingan babaje. Jadi makanya tetap saya utamakan peternak yang membutuhkan saya itu, Mas. Jadi tidak lupa awalnya. Bodoh lekas bersalat id barang kaya ya jek pangkalek wis kipit bakal diatasi ya. Diatasi Mas, tapi diambil dibawa pulang. Besoknya dipulangkan terus sama ngambil yang besoknya lagi. Oh. Jadi mulai nyaruk nyampar nyandung. Buddha nggawa isi, mulai nggawa isi. Betul. Mulai nih karo jimo. Berarti selama bodoh berapa hari kuwi dijimuk gorene kuwi? Mungkin sampai 5 hari, Mas. Umumnya ya. 5 hari. Berarti kawinnya posisi di sini. Di rumah. Nginep sewengi. Nginep. Isuke diulehne, mulai nyangking. Iya. Bener. Bah, pun sampe ngono kuwi. Duit hubungannya masalah iki. Betul. Ya duit karo tanggung jawab, Mas. Ya, tanggung jawab ta karena duitnya ya tidak munafik, uang itu juga penting. Nah, kuwi lho, Geng. Jadi apa anane? Makanya orang-orang itu heran sama saya. Kalau enggak tahu libur enggak, saya jawab. Setahun liburnya 1 kali. Pas
hari raya pertama itu. Pas salat Id kae ya. Ya. Jadi masih di konsep. Tapi pertama pun lek pas kipite kuwi piye? Ya kan nunggu lah Mas. Nunggu sampai besoknya kan enggak masalah. Oh, besoknya ya. Kan Tapi ngambilnya entek. bersih. Jarang kalau birahi sampai 1 hari, cuma 1 hari jarang. Jarang ya. Birahi biasanya sampai 2-3 hari. 2-3 hari. Betul. Berarti cek kena di upakara. Betul. Jadi kena ditunggu 1 hari. Enteni sesuke aktif. Enteni aku botol nih. loro, Nah. rada pantes. Pantes. Kancane budal nang masjid, Ya. budal mesti wedhus. Ya mungkin kalau apa ya? Kalau orang tuh tanggung jawabnya enggak besar Mas. Paling ya enggak gelem Mas. Lagi botol-botol lho. Iya, Enteni bae ngarepe. foto-foto. Terus duduk toke nyapa soro-soro. Lah. Tapi karena saya tanggung jawab, jadi saya utamakan itu. Panggah diatur Betul. wektune. Iki, diatur wektune. Bodo. Nah, kuwi lek tanggungan ngono kuwi. Lek pakan biasanya ya apa? Bahkan biasanya sebelum hari raya Mas ya, saya tuh cari agak banyak. Kayak usum ngene-ngene iki apa urung? Ibarat kata Iki kan gini. malam 17 ya. Nah, ibarat kata hari H kurang 1 hari, H-1 ya. Hari H kurang 1 hari. Sesuk tebir. Nah, sesuk tebir hari ini aku cari banyak untuk stok 3 hari. Berarti kena tinggi bojo pertama, kedua, ketiga. Betul. Oh, berarti wis dindung nih dhisik. Iya loh, Lah, harus itu. tambahan apa sing iso sampai 3 hari? Ya tetep Mas daun nangka itu. Bah, Daun ajaib itu. daun ajaib bagan pada geng. Ya. Kalau daun Ora ajaib itu sampai 3 hari kuat. Gese kok panggah oleh premanan godhong ngono. Ah, niki sing mau blebu mau kendi ngono lho. Ya pelanggan. Mas. Pelanggan satu, keduanya nanem ya. Oh, jejene nandur. Pelanggan ada. Pelanggan yang mesti saya yang nyari. Jadi kalau ndak saya ndak boleh. Berarti sing ngedone kowit Saya sendiri. Oh, Nah, tukune untingan ngono kae regane mek 15.000 untingan gowedi ngono kae. ning ngerah dhewe ya. Ngerah dhewe. Berarti kono mek cepak wit terima bersih. Betul. Lah ning nguntingane ra ukure menungso lho, Geng. Aku jajal karo gede. junjung ira ubah. Nah, iki wis mangane entek kaya Karena peh golek dhewe ya jali. Piye ngono kuwi? John, dasar John, kene John. Johnny Hunter. Dase apik, Mas. Wah, dase kemandang aja. Umum Johnny. 100 ya men yo. 100 Mas iki. Iki ya setengah iki sedekah lho Mas asline iki. Iya, Mas. Sodako. Dase apik wedhus. Persiapan di lebaran untuk jasa kawin tetap panggah lanjut. Persiapan untuk makan wedhus semene kae juga bisa dikonsep dan persiapan sebelumnya. Berarti dilakukan oleh yang sudah terkonsep. Nah, nenek saiki opo neh iki ya? Persiapan apa iki? Persiapan omahe kae kaya ngono kae, mau mlebu pawon ya kena kae. Bro mari Mas wae. Ele liyane dhewe senene di nginceng ngono kuwi. Enggak ada ujungnya itu. Nah, ini pakannya panggah ya? Pakannya tetap Mas, menu utama tetap ampas tahu. Mas tahu. Wajib itu sama dimasak air panas. Gosip apa rumor apa isu ya kayak cara aku kan ya pengguna ampas ya toh. Ya. Menurut sampean piye ampas kuwi jarene iso marai keguguran, lanang marai ora iso ngawin. Kuwi gosip apa isu? Kalau menurut saya itu gosip Mas. Gosip ya. Gosip. Isu ya. Isu itu. Lah masalah ibarat kata kambing iso mari keguguran itu kan kaitannya kan dengan keadaan kambing itu stres apa tidak. Stres tinggi. Ya. Terus memang janinnya memang apa kira-kira kelainan, rahimnya bermasalah. Berarti enggak ada kaitannya tentang ampas ya menurutmu ya? Tidak ada. Itu gosip kalau menurut saya. Gosip tambah isu. Iya. Oke Di, mungkin diakhiri ya. Iki tema sing iki ya, karena Siap. memang lokasi sing kosong ngarep. Nah sekarang ke tema yang utama. Kita akhiri dulu. Berapa menit ini? 14 menit kita akhiri ya. Oh siap Kita Mas. ganti ke wedhus. Siap, Dikeluarkan enggak kira-kira Kinggo? Manut. Oke. Manut Oke, Geng. ditakle manut. Jadi Tapi yo kambingnya tinggal dikit Mas. Tinggal Mari yo dikit. laku yo. Terus keduane jebole angel. jebole angel, terus ketigane orangnya masih apa ya? Capek fokus mikir yang lain. Ada yang mungkin lebih didahulukan selagi bisa. Betul. Oke, kita akhiri dulu. Next langsung sambung berikutnya.